Halo, kono kae kok arah Wonogiri to. Nah, iki nek ngidul rene iki ning arah Oriantara. Aku saiki ning Tugu Pertisi Kencana Oriantara. Nah, kae mburi kae patung Garuda gitu. Nah, wedhe engko arep menuju ke spot ST Oriantara. Nah, lewati kene iki kalau. Nah, iki lho mburi patung iki Garuda iki. Ade langsung arah ke timur. Nah, iki lho burine to iki. Iki arah ke timur, Bolo. Nah, iki nuruti dalan cor-coran iki, Bolo. Pokoknya nurut dalan iki terus. Nah, to. Engko wis tekan nggon lokasine. Ah, to. Wis nggone sahdu banget pokoknya. Jadi jenenge spot ST Wuryantara. Ngono ya, Bolo. Nah, iki mulai dalan apa iki Batako iki to. Heeh to, dalan iki. Lah ngarepe konten entekan kae engko wis jualan setapak lho. Tapi dialane beyo tenan. Oh, sahdu banget iso lah. Iso ngesot-ngesot tenan iki dalane. Masalah iki musim udan lho. Gitu. Nah, iki lho, iki mulai aduh kepiye iki lak lewat iki. Ada. Pokoknya wis nurut iki terus, Bro. Dalan bekas-bekas sepeda motor iki. Iki wis turu ten ngorek tekan nggone wisan. Nah, saya melu aku nih. Pokoknya iki terus. Aduh. Nah, iki lho, aduh. Nah, lunyu apa lho? Yo terus. Wah, undak-mandek wis ora apa-apa, sementing ku iso ngerti lokasine nggon ST Oriantara. Iya, noke. Halah. Es. Kene iki. Aduh. Sorry nek gambare iso ngedrel wong ya lunyu tenan kala. Oh, gitu. Wis alon-alon wae penting kelakon iki. ST kene iki isih berada di Kecamatan Wuryantara Bolo. Tapi lokasine masih dalam lokasi Waduk Gajah Mungkur Wonogiri iki lho. Bekas ban-ban pemancing iki kata esuk mau lho. Banyune waduk wis kelihatan. Atau biasanya sih mancing ning kene engko Bolo. Para penyobok suhu kuwi kan. Oh, iya kayak kanan kiri ini kene iki Bolo biasanya tinggo tanduri karo petani-petani sekitaran waduk iki tinggo bertani. Tanduri pari, ya jagung. Pokoke nek musim penghujan. Oh to. Iki pari iki samping iki. Tapi iki delok kos nek banyune munggah ya wis randang pati panen ya keleb Bolo. Bak banyu. Pokoknya alon-alon wae iki Bolo. Yo tanpa tak cepet iki wis ben alon-alon ngene iki. Heeh. Iya ta. Ngarep kae ketoke wis enek sing parkir ta kae. Oh iya kae ngarepe sing parkir padha parkir kae. Yo delok meneh wis teko iki Bolo. Tenan. Oh iya bener sing parkir Bolo. Lah. Wah, wisane esuk mau. Oh, Harjengnas iki berarti. Kilo. Parkir para pemancing suhu iki. Tapi tetep hati-hati Bolon nek lewat kene. Oh. Iya toh. Tetep pit motore dikunci stang, kayak kunci pengaman nek adoh. Gen aman. Ngono ya. Info lho STND Pro. Lah. Parkire kan ngalahi mall. Mall Solo Baru kalah iki. Yo. Rame banget full Bolo.
Apalagi pula nopo apa full dari Sabang sampai Merauke. Po info kalau piyo sing mancing kayak kalau pasar malam pindah nih gini lo kalau uang sing koyo ngono kae lele full pemancing polo STN Pro lalalala gila iki tak info polo full dari Sabang sampai Merauke parkirnya full